Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun dari bocah baca setyo? Alhamdulillah luar biasa. Allah akbar. Yes. Okay. Alhamdulillah. Tinta Monggo sarang sarang belajar bahasa Jawa. Tak darangi belajar. Monggo sarang sarang mau setungo. Bu guru sangking meriki, bocah-bocah sangking dalam ini kiambak kiambak ge monggo sikap berdoa ah, tangan diangkat tundukkan kepala pejamkan mata ilah nabil mustafa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ali wa alihi wa ashabihi wa duriyatihi wa ahli baitil kiram ilah hadratin syekh Abdul Qadir Jailani ila Hadrati Syekh Hashim As'ari ila Asa Satu Ta'limiyatu Kebon Sari wa Asatidina wa Talamidina wa Wawalidina Al-Fatihah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumid Iya Na'budu wa iya nastain, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين امين lajenge lajengi monggo sarang-sarang maos sholawat naria Allahumma sholli sholatan kamila tawa salim salaman Taman ala Sayyidina Muhammadinillah Tan Hallu bihil kodha wa tang parcu bihil kubu watu kadha bihil hawa ijo watu nalu biwa وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحات ونفاس. wa nafasin bi adadi kulli ma lumilak matur nuwun sa monggo sarang-sarang maos donga awal kegiatan bismillahirrahmanirrahim raditu billahi rabbah wa bil islamitina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah rabbi zidni ilma warzuqni fahma amin ya rabbal alamin Oke, okay. tukeng injeng bocah-bocah kuca setoyo, mungkin samia wilujeng, Gusti Allah berkahi, tumateng kita setoyo, amin ya rabbal alamin. Samnika sampun masuk pelajaran sekawan. Pelajaran sekawan niku belajar ukara pakon lan ukara panyuwun. Apa ukara pakon lan ukara panyuwun iku? Nggih. Dados sakmantunge sinau basa Jawa niki Bocah-bocah pojah saking bedaaken apa ukara pakon lan apa ukara panyuwun. Oke. Sadherenge dateng ukara pakon lan ukara panyuwun, coba disemak gambar sing buku tampil tampilna iki. Gambar apa iki? Nggih, gambar rasa-rasa pekarangan. Ten mriki wonten Bimo, Rini, Bapak dan Ibu lagi sami ngresiki pekarangan. Saniki coba di mirengaken Bu Guru mouse, bacaan ingkang wonten layar. Bismillahirrahmanirrahim. Rini karo bimo seneng banget. Weswe ora sowan simbah. Dalamnya simbah onok kuto blitar. Pekarangan ini ombo. Sore ini bapak ngejak bocah-bocah resik-resik pekarangan. Bapak suket onok kebun ngisore wet kelimbing. Kabeh melu tumandang bebarengan. Bapak Dawu. Bim suket sing di jeboli iku wadawno gelangsi. Biman jawab, inggih pak. Ibu nyuwun tulung yorin gedang goreng ono pawon kai aturno bapak. Inggih bu, sumaure rini. Jam setengah lima oleh tandang gawe wis rampung. Kabe banjur podo merengkesi pirantini. kabone simba katon resik nyenengake. Okay. Nah, sampeyan persani teks -tek, sing ana tampilan iki ana sing ditulis buku guru, ditulis secara biasa. Namung ana sing dikandheli karo buku guru. Nggih. Okay. Sing dikandheli buku Niine bim suket sing wis dijeboli iku wadana gelangsi karo ibu nyuwun tulung yorin gedhang goreng ana pawwon kae aturna bapak nah. dan iki ma masuk ke materi ukara pakon Apa ibu ukara pakon ukara kang isine utawa tegese konngkonan utawa perintah Dadi ukara pakon iku tegese kangkonan utawa perintah. Nek no, ngene akhir kalimat iku dikasih tandha seru. seru. Iki tandha seru iki koyo ngene Ya. Contoh, utawa tulodo. Bim, suket sing wis dicepoli iku wadah ana glangsi. Eh, nah, iki contone ukara pakon ut utawa ukara perintah bim sukate sing wis diceboli iku wadana glangi a ah, iki nang no, akhir dikei tanda seru sampun persa nggih dadi ukara pakon iku ukara tongkonan utawa ukara Perintah perintahokngen akhir kalimat dikeki tanndok seru saiki nangene ukara panyuun apa ukara panyuun iku ukara panyuun iku ukara kang isine utawa tegese nyun tulung tadi ukara panyuun iku tegese ukara nyun tulung biasa nih diawali kata nyuun tulung nyun tulung ya yauta tulung ya Nah, tulo dong utawa contohne Ibu nywun tulung yorin gedhang goreng onok pawon kae aturno bapak ya Ibu nyuwun turung yorin gedhang goreng onok pawon kae aturna bapak jadi le enak no ukara panyuwun iki onok kata nyuwun tulung utawa tulung ya anak contoh male Dek, tulung pasti mbak pundutna no ing kamar. Iku juga contoh ukara panyuwun. Eh nah, dadi bisa ya bedakno antara ukara pakon lan ukara panyuwun. Mangke bocah-bocah saged sinau Male dhateng buku basa Jawa ing tukase. gawe ukara panyuwun kabeh mo lan nggawe ukara pakon kabeh mo buguru yakin bocah-boh wis pinter-pinter sampun matur nuwun belajar basa Jawa sampun mantun sakniki monggo sarang-sarang maus dongo jikakab bedo Tangan diangkat, tundukkan kepala, pejamkan mata. Berdoa mulai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal Innal insana lafii Ilaladina amanu wa amilus solihati wa bil wa bil sabr. Walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun pesan bu guru tetap jaga kesehatan. Makan makanan sing gizi. Istirahat sing cukup Patuh marang ibu dan bapak ojok lali ngerjakno, sholat lima waktu Ketemu malih tinter lian, lintuni Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh